Mas. Hmm. Aja mutus sak apa ngomong. Ngomong garek ngomong ae lho. Aku mau sok nyegap Merijo to. Ketemu Wiwin. Wiwin sapa? Wiwin Bisnianto. Gelange keroncong dawane sak kilan iki kene. Aku langsung insecure to ngono iki. Ya terus maksudmu piye? Lha kok maksudmu piye lho? Ya pengen to lah. Ya masa aku gelang mener iki. Ya iki ketahuan kapan. Rasa digedi. Alah gawe belang karet ae lho. Mulai kurang gede tak iris nih banjero. Malah penak kowe engko lape buntul sego pecel ora dadak goleki karet. Kayak ndine nganu ngupload story. Ngantu sandal merek Boto. Nah, kemature pada grosiran ngono ngenteni promo sing 103. Lah arep ora golek grosiran piye? Lah wong sikilmu ki wetenge ae ukurane ra padha. Dong ora lek tuku sandal, sepatu kudune rong setel. Ya wis sesuk ae tak tukokne sepatu Pro ATT nulis sing iso murup ya. Ah. Segur ngono ae guru mbok janjani tok. Aku lek ini ndak kuat aku Mas, ora kuat. Ya lek gak kuat gak usah mbok gotong, tumakno gledekan ae lho. Dong ora